دعوت لله لم تأخذك ثانية ولا حمية مغرور وخوان الذين وان أكه يحشون أكن قتل الدين أكه ربه iki dino. Jadi wong kapan wis parake ning dina akhir. Lah iki sing bener. Alladzina wa aka yakhshawna kang padha wedi sapa ladzina rabbahum bil ghaibi kan ghaib. Wa mutawaqqi minas saati saking kiamat ahwalil kiamat musyfiqun. Jadi ora wedi menyang Allah oleh wedi ning krana akhirat. Ibadah menyang Allah krana napa akhirat. Niki sampean angen-angen. Iki Taurat lan Injil. Taurat lan apa Injil ya, mergo gandeng niku. Diarani Taurat iku perjanjian lama, Injil perjanjian napa baru. Lah saiki kowe Taurat Injil wis dhisik. Wes dhisik. Sedaya ku ning gone Bani napa Israel. Bani Israel. Diparingi ing atase kitab Taurat. Iki nerangno Nabi Musa, walaqad ataina Musa wa Harun al-Furqan. Ninggone kene iki Gusti Allah arep nerangno urut-urutan sing disisikno ninggone Musa lan apa Harun. Musa lan Harun iku dongengane Nabi Musa dicampur karo Nabi Harun. Engko bakal dongengaken Ibrahim kok dikai dhewe meneh. Bakal dongengaken kisah Nabi Lut ya. Kok iki. Kisah Nabi papat kisah Nabi En Nabi Nuh. Iki ning kene. Kisah Nabi Nuh. Lima kisah Nabi Daud Sulaiman. Enam kisah Nabi Ayub. Pitu nggih 6 bar 6 piro pitu kisah Nabi Ismail Nabi Idris walu kisah Nabi sing disebut-sebut Nabi Zanun yaiku Nabi sinten yu niku ping 8 ping 9 kisah Nabi Zakaria. Ping 10 dongengane Siti napa Maryam. Iki Gusti Allah ngurut-urut ning kene. Dongeng iki sampean delok. Iki Nabi Musa karo Nabi sinten Harun dhewe karo Nabi Ibrahim. Dadi nabi gak ana sing padha. Heh. Kapan wong wis dadi nabi? Dhewe kok. Wong ngono iki, nggih. Allah sing kaya Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim kok sabare kaya ngono. Allah sing kaya Nabi Musa. Wis tumpes ampun Gusti. Suwen. Paham ya? Walah iki dina iki dina rusak tak kandhani. Kekiyaian mantek. Kekiyaian mantek. Mergo ora ngerti nabi. Mongko al ulama warasatul. Lah nabi uga ana nabi padha. Ngono kiai kok kula nderek jenengan. Iku ketemu pirang perkara lho sadar. Heh? Enggak tak apa mbah. Kula nderek. Ora enak. Lah mesti dhewe. Heh? Mok kon padha karo kowe lho jajal. Rusak. Dadi rusak kiai mergo kon apa? Padha karo dekne. Nah tembong kiai ku wis dikei karo wangsit saka Gusti Allah. Paham apa mboten niki?
Mulane iki saiki didongeno. Walaqad ataina Musa. Walaqad ataina Musa wa Harun al-Furqana wa diya'aw wa dhikra lil muttaqin. Alladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi wa hum minas sa'ati mushfiqun. Wa hum muta'akkah minas sa'ah. Iku mushfiqun, padha wedi. Wa hadha, zaman delok saiki, wa hadha utawi iki Quran. Ay hadha al-Quran, wa hadha dhikrun. Mubarakun kang diberkahi. Anzalnahu nurunna insun ing Qur'an afa antum lahu munkirun. Apa toh mongko utawi kowe kabeh lahu maring Qur'an munkirun iku ngingkari kabeh. Kok mau ingkari piye? Saiki iki Qur'an padha karo napa Taurat. Malah luwe apik Qur'an. Mergo Qur'an kenek diapal. Jadi Qur'an iku kenek dienggo pekeling. Kenek diapal. Kenek digongil, kenek digo pepa dan tombo hati kulimower nanti. Jadi, lepas saya ki ono Taurat, ono nopo Injil. Iku rapapa nih mau banding Quran. Wong ora kenek diapa no? Mane kiai ngarang ya mau ono kiai kok ngarang? Kitab kenek diapa no? Iku cekal. Kalau kitab Jurumia, kitab Alfiah. Sing gak kena dihafalno iku angel banget. Dewe itu di Gusti Allah gawe, kiai kaya nabi. Iki duwe karangan, duwe apang lho kok angel kaya ngene. Iki gak sampe oleh ngapalno gampange ora ngerti iso apal, kaya Santi Sarang. Bargor dadon kok apa kapalen nek gak ngerti karepe. Mergo saking gampange diapal. Quran yang ngono. Kok lamun Quran iku apal kok mesti ngerti karepe ra ora ana lagu-lagu Quran. Hukma ta Quran atine wedi, paham ya? Lho kok iso saking gampange oleh di apalno. Paham napa mboten? Walaqad ataina. Ya sedurunge iku Allah gene Al-Qur'an gak nek kene diapalno terus dienggo lagu aku. Heh, kok iso? Mergo Gusti Allah bar Taurat diturunno, nurunna Allah Zabur. Zabur iku kene diapalno. Mulai kitab Zabur iku wong padha akeh sing ngapalno Zabur tur dienggo lagu aku. Heh? Dienggo lagu aku kene. Mulai bareng Zabur diturunno. Nabi sing oleh kitab Zabur iku jenenge asmane Nabi sinten? Nabi Daud. Nek maca Zabur sampai kewan asale muni-muni terus meneng, nggih? Banyu mili mandeg. Mulane sampai dienggo cara Jawa banyu mili mandeg. Banyu mandeg mili. Cep-cep meneng suaraku suara Nabi Daud. Ya iki Allah. Gusti Allah Subhanahu wa taala nurono kitab Taurat gak kene diapalno. Ana sing apal Nabi Uzair, mlane diarani waqala til yahudu Uzairun ibnullah. Bahasa iki tak delokno kowe tak kandhani, saiki tak turunno Quran. Taurat iya. Zabur iya. Ya? Injil iya lho dadi. Dadi kita telu sing kaya mengkono iku mlebu ning Quran kabeh. Lah Quran iku mukjizat. Wong ora ana babe, lho kiai kok iso ngerti. Ora ana babe wudu. Babe usli gak enak campur. Paham ya? Lho kok iso kiai ngarang kitab sing mek saka Al-Qur'an. Paham ya? Nah, ini jenenge mukjizat. Malaqad yassarnal Qur'an lidzikri fahal mim mudzakir.